Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Tuntutan saka panjenengane Mas Fatah sing lenggah ana Wonosari ana ing Semanu. Jos salam budaya. Pak Engos Grup dan kawan-kawan nyuwun lagu Ninggal Katresnan saking Pak Sukadi. Nggih. Grup Remi. Nggih, matur sembah nuwun. Salam buat Pak Gatot Jatayu. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Ayo nggih ya kek ngadeg. Ya, hati-hati. Ngati-hati ngarep jurang lho, Mun. Iya. Nah. Iki lagune nyuwun lelagon Ninggal Katresnan. Nggih, Pak. Ya. Ayo arep dibawani apa langsung? Langsung mawon. Ya. Ayo cah sak umuran semono kuwi senengane sing bangsa agek langsung-langsung kan. Iya. Nek sak umuran awake dhewe iki nganggo bawa sik to nok. Lah iya. Mat-matan sik kae. Iya. Ha iya. Kuwi mahasiswi anyar. Kuwi semester piro, Maul? Semester setunggal. Semester setunggal. Kuliah neng? Ten isi, Pak. Neng isi, ya. Jurusan? Kerawitan. Oh, ya, jurusan kerawitan. Lho ngene iki lho. Ngene iki generasi muda harapan bangsa iki ngene iki lho. Iya. Bocah enom seneng miyang kabudayan. Wah, mongko jurusane kerawitan. Ya meng pesanku ya ndak dadi sinden kuwi nek kowe lagi nyinden neng panggung wayangan iku aja sekali-kali ngematke matane wiyaga-wiyaga. Lah pripun? Lho, mata wiyaga ki mengandung daru beksi. Iya. Kowe wiyaga kuwi momone pira swara nang arepe sinden ngono mesti karo ngrapal sun mata kajiku si jaran goyang suwek. Medeni ora kok ematke ya sesuk kowe kimpen-kimpenen. Iya. Dadi aja sekali-kali ngematke mripate wiyaga ya. Nggih. Nek ngematke wiyaga-wiyaga sing sak umuran kae Mbah Wito ngono kae tok mati ra apa-apa. Nek tuwa meneh ya Mbah Gosong. Nah. Kae wis do bolot pisan. Iya. Wih, ngati-hati, dijogo, jangan nganti langkahmu masih panjang. Iya. Ya, ninggal Katresnan. Yo, kaya ngapa? Dados.
dalang-dalang sing iso didolop kok ya ngono kae. Tukunen.